pun aturne kalian kanca-kanca kula cucuking lampah. Nah, niki Mas Kuntet, Mas Bagong. Injih, Pak. Alhamdulillah sowan wonten dalemipun Bapak Supri. Pak Supri. Ning boten Supri Kuntet gitu. Dan Supri Kuntet tak niki. Niki Persamaan jeneng ya toh. Betul. Nama itu memang banyak dan juga sama. Sama. Tapi rupa berbeda-beda. Beda-beda. Nek sing kagungan kersa Pak Supri Kuntet iki nyatane gagah. Pak Supri gagah. Gagah gede dhuwur. Nek kita Supri Kuntet delok to, lipene kaya mentok nom to. Lanang kok lipene ping ndek enek to. Lah padune kowe pengen nyipok Lah nggo apa nyipok garangan kaya kowe iki? Alah jenengan wong loro ki muni Pak Supri sing gadah damel gagah perkara ditanggap. Lah nek aku ya apa eneke Pak Supri sing gadah damel menika kan Piye wonge? tuwek. Lho. Pengen ra bayaran kowe? Lah tuwek kono. Ya tuwek. Lah iya nek gak tuwek mosok gadah putra sing dadi nganten. Iya tapi kan awake dhewe ditanggap ya kudu diumbul. Oh iya yang ganteng gede dhuwur. Aset kok gede dhuwur iki apa kowe ngregetno wong. Kaya. Nggih alhamdulillah menika pengiring saking Mori nggih. Ngori. Ngori. Ya mori opo? Lah ku ya lambem sing marahi ning jero ki ngori apa mori? Takoki Pak. Ngong. Rawo apa enek mori yo. Ngori. Nek ngrau ya enek mori, nek sampean butone pirang meter ya. Hah? Ngrau ki ya enek mori. Iki lho Buta batang apa piye kok? iki sih butuh 2,5 meter. Lah kowe takok kowe to. Iya. Iki jenenge mori apa ngori kowe jawab piye? Mori. Lah iya aku ngomong mori tembok lerokno. Nek menawa kowe terus bantah ngori Wong kene yo ora paham kok. Alhamdulillah menika temanten kekalih bahagia sangat. Nggih. Sing lanang nggih ganteng, sing wedok nggih ayu. Tur ki alhamdulillah para pengiringnya mboten pati kesusu. Boten setia tuhu. Matur nuwun lho Bapak Ibu nggih. Nyebar godhong karo sabar sawetara. Pun to. Kripik gedang kripik tela timbang golek aluk balen. Alah ora nyambung kowe iki. Piye to Pak? Kripik gedang kripik telo si dedang waton rata. Lah ngono lho. Oh alah. Ampun kesosor riyen nggih Bu. Nggih. Bu. Ampun kesosor riyen nggih. Niki namung 2 menit tok. 2 menit ki jam apa kok 2 menit seprapat. Ngaten Mas Kuntet kalian Mas Bagong. Nggih Pak. Piyantun ngori menika kali jenengan sadi asing yuk tepangan ben luwih akrab. Oh, Yo. ngoten. Nama lengkap sapa? Oh nggih masa dereng tepang Dereng, Lho. Yo urung akrab no. Oh nggih nyuwun sewu pengiring saking Ngori nderek ditepungaken nami kula asli nggih menika Amarzoni Bu nggih. Kula mijil saking Cepu. Biasa dipanggil Mas Iin lho. Amarzoni celukane kok Iin. Amarzoni sing bar dintup tawon. Gede ya. Wedi yo ngentuk kuwi kok. Kan Kuntet kenalan ya. Apal Nek kok. kowe sapa kowe? Aku Ya. wis apal ngono. Lho kowe sering rono main rono? Bendina to. Main ning kono? Kulak gedang. Yo malah bakul gedang mbok sombongno ki apa? Wong Ngori ki piyanti luhur. Iya, iya. Wonge sugih-sugih. Ya anu senengane nek piyantun ngori. Kan gak ngerti. Senengane apa? Tes. Oh, njaluk Langsung to the point. to the point. Tidak usah bertole-tole. Bertele-tele, tole-tole. Tele-tele. Oke, tak panggilkan. Heeh. Tugasnya apa? Bedal Putri Dong Mas Manggolo. Manggolo niki enek sing ora oleh lungguhan. Sing piye? Ngesano ngadeg kaya patung. Diaturi ngriki. Heeh, monggo Mas Manggolo. Walah, nggih, Karo iki yo sing adeg-adeg. Walah, monggo. Walah. Manggolo ae. Lah yo ki Manggolo kalih-kalih. Ki gak paham ya. Duduk yo Manggolo. Monggo nyuwun sewu Mas. Kula aturi mriki Mas. Manggolo ae. Lah yo ki Manggolo kene Mas. Nyuwun sewu rene mriki. Jenengan mriki, sing setunggale mriki Mas. Jejer Mas Kuntet mriki. Pesen kula Mas Kuntet lan Bagong. Piye Pak? Niki Kene, Mas. aja celemetan soalnya manggolone gede kok ditonyo ya ya toh. Sik lagi Manggolo apa Jogobaya? Manggolo. Gede. Tak takone ya. Takoki ndang. Daleme putih, Pak. Kowe kaya takok mbek Pak Em jane piye to? Modele piye to ki aku? Piye lho yo takoki rono to koke. Piye ora gitu. Kene Mas, yo Mas, kene tengah Mas. Tolong Mas. Untuk kleru ki. Jajal kowe diapit Manggolo loro piye Kak? Sing Pak Supri sing pundi niki? Di Chandra anu Gong, di Chandra Gong. Supri menika Manggolo kalih cucuk lampah ingkang setunggal sampun kecepet kadoso. Makasih. Menyok digoreng. Wis Kenapa? loro tenan iki. Wah, wonge gede-gede yo. Delok to kowe ngadep kanan kiri. Ya Allah kaya kethek ditulup. Aku modele kaya nyanyi lagu ya. Lagu apa? Lihat kebunku. Kok iso? Lagi lihat kebunku penuh dengan kala ya. Eh. Sing
naik ke puncak gunung lagi iya ngiwo nang lentak delok kabeh akeh gapura akeh pohon cemara kok gapura lagi go jajal ditakoki lho aja kowe nek ngomong diluk soalnya ki nek kadung ngomong ngidoni kowe pas lho ngomong piye kabanem piye kan loro kaya talang namanya Ini mikir gini le Takoi ya, Nami kula Pria Alfa Zeta. ya Mas Zeta gak sesuai ya jane kok gak kesuwen ngek ya jane yo Sanjay to apa Sanjay sapa nek delok anune kan kaya India pria Alfa Alfa Zeta. Jos, jeneng kuwi apik Mas Jos ki jenenge Ki kanca. Kutha Kutha. ora kaya jenenge anakmu Prundul ki apa kuwi anak pertama anak kedua anak kedua ki penak ki bang catatan sipil nak nulis singkat kok bojone anak sapa tir ngono tok anak jenenge Tir bacute Tir sapa apa lahir nibani sendok kok lha kaya iso lah ya tir terus tak jenakno ya kuwi ngono jere kae lahire pas nggono merapanen anak kedua bojone ana Dik Slundep ngono jere sing setunggale namanya siapa mas Nami kula Satria Ardioko. lah jenenge wong kene montor kabeh ya motor piye to kene Alfa lah kuwi iki Satria kowe posbane we boros kok ketara nek aku posban kowe yang minti kuwi ora apa-apa uduk-uduk sih kutuk-kutuk digone sawah ya ambrol kuwi kok padha ae kok ora masalah Mas Alfa anak umurnya pinter mas usia berapa 18. lho lah kok kesusu delojar tak aku sing 3-8 wis santai lah dadak wong kowe ra gelem modot rae aku wonge santai ku nak modot apane sing modot lho kowe ndino kok ae modot iki santai lah iki lho sing kesusu lha iki usiane pira lagi sok ben 3-8 gak ngentekno gendeng ayo iya sampean iki kesusu susu sampean ngenteni kancane lho iki piye hah sampean pira mas Likur. selikur masa kalih kurang blas lho piye to umur kok malah bukai nyang-nyangan ki iki dijalukno senengane nopo aku ora percaya nek selikur apa selikur kok wis goyot ini kene nyapa kuwi lah nyapa ki mang nome jenggote ya putih ya mas ya ya tak jalono lagu Jack 12. apa ki ya tak jalono penyanyi to MC kowe iya to oke Jack 12. siarno no iya tak siarno ki iya lho iki kok Baik hadirin semua yang berbahagia dan pengiring mijol saking ngori dan enek sing ngrasani sampean dirasane piye lucu lambai sing sitok kalau kaya bantal bantal gepuk sangelmu kuwi ngene mamaku renakku mama anake bakul es tebak mama lho lah saiki lo ngarit ngedos lo nyeluk papi mami iya usum tanggonku pakne mulai ngedos e piye gua damene ayah datang jarene lah kuwi canggonku malah nemen Iya. perkara HP ngene yo ceklan HP karo selfie ne hai guys Inces hari ini lagi ngedos guys Inces mek damen guys kuwi sing gawe tunggale sing gawe tutorial ngarit ya Yo, tak panggil artis cantik yang satu ini bro. Siapa dia artis yang satu ini? Artis yang berikut ini mempunyai 75 mentok dan juga pitik. ya artis ya ternak Artis yang berikut ini, artis yang berikut ini wit telopo artis senengane primbon ya artis kok bajing. kowe nyarno apa ki Nyarno artis e, dangdut ya? Iya toh? campur sari Campur sari yo iso kene seniman oh ya. Tasik sesarengan kali campur sari ingkang mriko. Campur sari mriko gadah widodari sing wayu-wayu mijil saking kayangan. walah Iso kowe jajal nek kowe aku jajal. karuan Jajal kowe. MC-ne dangdut nang acarane beda Yo. weh misale kok acarane budal mayit MC ini budal mayit jajal kudu iso Oke. Nah. Oke. Baik saudaraku, Ya. Bapak Ibu semuanya yang sudah hadir di sini. Sekedar informasi buat Anda semuanya bahwa mayit yang satu ini mempunyai riwayat amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu mari kita doakan sama-sama. Untuk itu saya napa awan. cangkeme kaya bajul mayit bareng kok di MC ya wah jos tenan suara mjar pisan gas misalnya kok beda acara beda wong tetep MC nuansa dangdut tapi MC ini acara brokoan brokoan apaan sih lahiran bayi jajal piye MC ini monggo ibu-ibu lah kok kalemen kowe iki piye to lah acarane apa lahiran bayi lah kok nak bayine tangi lah
Monggo ibu-ibu menika wonten urap wonten seksual mawon sementinge lho nggih. Langsung monggo Allahumma asin. Amin. Amin. Bersama cendol dawetnya Indonesia, bro. Yo, Kita panggilkan vokalis yang satu ini. Siapa dia kalau bukan? Alah MC kok karo artis iki piye? Si Janti. Ayo. 11 no. Ayo. Siapa, Pak? Ayo. Indah Kurnia. Indah Kurniawan ini lanang lho Mas. Ora apa? Kurnia tok. Orang nganggo tok. Orang nganggo tok. Gak isis. Maksudnya Kurnia cukup. Kurnia cukup. Sekian, terima kasih. Monggo dia Indah Kurnia. Ayo dikasih ngawet. Awas dia minggir mundur. Ya. Iki kok Mas Gareng Atraksi. bentar lagi atraksi Bersama Mas Alpa karo sapa Mang? Alpa karo Satria. Ya. Satria Fu. Ayo. Dan iki Suzuki Tornado Tornado. wis ditumpahi. Loro ki sing jogete api sing di Ejal. Niki Nah. karanganku rapat iso joget wong dhuwur biasane. Wong dhuwur ya api jogete. Apa yang pentiyung Tak kaya keteralisus nih. Tiung. Jajal tapi Monggo kembali bersama Sekar Ayu. dikawiti sih. Wase. Arep piye? Ape ngemis. Joget tok piye? Wasik. Sing kenal Mas. Koyong ini rasane wong nandang kangen. Nuli atiku rasane Masukan. kelingan kepengen nyawang sedelo wae wis among tenang. Omahe Pak Supri kok ketep tenan iki. Ganti Satria. Citra janji tekane kowe ngapusi Nyolong petrek ketok. ganti srene suwene aku ngenteni nangis batinku dan uripku teles kepas tetes aloh cendol dawet seger cendol cendol dawet seger 500-an raoleh utang jiro lupa timo 6 pituan tak kita lelelele Ono. cendol dawet seger 500-an gak pakai ketan jiro lupa timo tak kita Kurang ibu kaya mau ya, Tet. Satria juga tuh iso pentelung. Iya, sayangnya siji. Kenapa? Ora rangkepan. Kenapa? Guri gegere melewat. Satria. Lah gitu kan dia turis. Iya, Untune meringis, turis. Iki sapa, Tet? Sing lho sapa? Takokin. Sing nggo nemu lho delok. Irungnya buangir ya. Iya. Kayak aku biyen pas urung ketatap tembok. Namanya siapa, Man? Sinten, Pak? Jenenge. Nek anu ki piye ta bocah iki? Lho kuwi piye to kowe iki dadi wong lanang sing tegas to? Tas. Namanya siapa, Man? Sinten, Pak? Lah, Anu. bingung to kowe? Bingung to kowe? Anu bapak em. Ya sampean namanya siapa? Lagi sinten? Lho, jenenge sinten? Kowe berarti ape dijak obak delikan kowe. Wis tuwek obat. Ngene lho, nakoki wong tegas wong lanang gagah gede dhuwur. Tolong Mas jawab sing tegas sampean wong lanang tau sunat ora? Wong sunat wis tau sunat kudu tegas. Jenengem sapa? Widianto jelas ora kaya kene. Ngono lho, Tet. Mana tepuk tangan? Mau ditakoki ndek mbulet kok nek ngene. Lho, seneng mbek kowe. Sampeyan iki wong lanang wis tau sunat porong. Ping pindho. Walah, iki ngentekno calak loro lho iki. Waduh wis entek engko iki. Anu sing tegas lah ditakoki namanya siapa? Sinten? Sinten.
Wis ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Apalah arti sebuah nama? Iya, nama itu belakang, yang penting penampilan. Penampilan. Digolekno ceweke sing ayu-ayu. Sangu dhuwit pra, Mas? Lho, tiga apa? Nggo mbiayai uripmu lho. Lho, enak apa urip? Lah aku wis dibiayai negara kok. Sawer. Hah? Sawer. Aku bukan nyawer. Ya, awor ini golek saweran apa kok nyawer piye to kowe iki? Lah ya kok disawer nek iki duwe kok mbulet ae. Oh ngono. Oh, mbah. Alah. Ora iso aku. Nyapa? Aku dhuwit. Lho, kae nggowo. Sampeyan ku dhuwit. Ndi njaluk? Lho, kok njaluk piye to kok? Kae didono. Yo, monggo, Dik, adong Mas ini, Dik. Dik sapa to kok? Dong Mas. Bapak lho. Lho ndi Bapak? Wis entek ning kono. Ayo Dik sini berdiri dua. Dong Mas. Iya. Lho api-api Tet, vitamin C. Iya omah ngono kae. Nang omah kenapa? Gak, Pak. Nang omah wis apik ya. Api apa? Lho wis tak lasno. Wis apik. Bojo kok gerobak kok. Mbok lasno. Kenapa, Tang? Namanya siapa? Dewi An Uri. Oh, kecepit. Keri wong kabeh mbok kempit Namanya kok. Dewi Anindita Dewi Anindita. Kelas berapa? masuk SMA. Oh, masuk SMA. Masuk agak sekolah ya. Lho ya sekolah to maksudnya ndek iki munggah SMA. Oh, munggah. Iya to. Wah, ya kendel sampean petit lho kuwi. Lho, maksudnya iki munggah nang SMA ku lho. Aja SMA dhuwur kok dadak. Lho, maksudnya bar SMP munggah nang SMA. Nak glorat. Nek masuk ora apa-apa, nek munggah aja. Gendenge lunyu. Mbok anggap itu kan gendeng ngono. Maksudnya kok ora munggah ning dhuwur gendeng. Ndeke masuk ning gone kelas SMA. Ya, ngono lho masuk. Jelas kok karo. Sudah punya pacar belum? Belum. Bagaimana kalau kita pacaran? Enggak mau? Berarti sehat kamu. Tak kira to mbok rayu apa piye kok berarti Lah sehat. kan rayu tenan ya klepek-klepek to, Pak. Alah jajal tenan ra percaya aku. Cah saiki kok. Cah nom rayune cah nom piye? Lihat aku sayang yang sudah berjuang menunggumu datang menjemputmu pulang. Cah potongan kok tawon ndas kok penak nyanyine. Tangan das ngewentu widepemu. Masa Sini sayang sini. Kamu jangan. lah kowe ngerayu paling yo gegarane wong akrami ngene. Kenapa? Kamu jijik lihat gua. Iya, kamu kan kayak jeding. Asem mbok kira WC aku. Ora. Kalau lu kecewa nanti kalau kue tahu siapa gua. Kecewa ini. Gue ini banyak utang. Ini lho, kowe kok malah ndekno dhewe Gue piye itu to? sering ngasih utang. Ini sering syuting. Syuting tiap hari di TV. Pokok angger ngluk karo dipoto. Iki au. Kandhane yo Apa kuwi? Ini nah. Iki piye to? Ana kan lho, iki piye to? Mana. Oh lambene bisu gitu ya gue. Pokok angger nang TV angger pendilo. Terus karo dibondoti. Siapa kuwi? Kasus ngono kok kowe. Ya kasus. Namanya siapa? Rizka. Rizka, perkenalkan. Aku Amar Zoni. Kamu Jemberan ya lihat gue ya? Kalau Jemberan Pak Mat ajak ke sini dong. Buat apa? Mbacok ndasem lho. Horor gue, horor gue. Takok ae. Yuk dikasih lagu buat jogetin. Sik ta ditakoki sik. Takoki piye, sudah punya pacar belum? Aku juga belum, tapi gimana sih? Nanti Aku nggak boleh. Saya baliknya. Ini tolong Pak Lid dikerakal dasi ya, tolong. Gila bem lo kayak mentak nom. Lah patune. Lipen aja ping. Langitku ben suasana baru lho. Baru apa aku? Bareng tangguh kok lambiku kaya nelo. Ngelok di delokan meletek. Kadang kerotok ora kaya umume to, Dak. Ayo. Anu sing cilik-cilik engko ya. Sing cilik-cilik gelem apa ora? Anu yang kecil-kecil sini Dia saya. enak kadung ngipasi ra gelem laran kok. Enggak ya kayak nganggo batu kok. Batu bro. Lah ngene. Mbok kira Sini rokok. sayang. Ya tak di sini selak ngantuk. Tapi sini makan lho nggih. Ayo nek nyincing sing dhuwur nek, Nduk, sing dhuwur. Namanya Nah, siapa ini? Cincing terus dhuwur Namanya siapa? Rizka. Siapa, Tet? Setelika. Setelika sapa kok setelika? Siapa, Nduk? Ariska. Ariska. Kenek sapa saiki Ariskane? Ariskane kena mbok demo. Ki arisan kok. Yang ini siapa? Tasya. Tasya, berarti sing sering nyanyi karo Geri gitu ya. Geri, Geri Maesa. Anu Tasya karo Ariska biasanya seneng joget lagunya apa sayang?
Lho piye? Aku nggo loro nak mletos tok kowe tanggung Ya jawab. ora apa-apa kok tak ijo ndok pitik ngono kok. Gedhen no. Gedhen kowe diduduk didadar to kok. Puyuh enak. Dia lagu apa? Apa? Ngomong. Iki kenapa lho? Enak sih. Gitu. Bocah ki sunat. Kowe tak kenal dhek guyu itu to. Ini to. Ora apa-apa. Saya senang. Pahala. Membahagiakan anak itu adalah pahala. Ya, tapi tidak harus dengan membuat orang lain malu. Kowe malu kenapa? Lah wong karan padha duwene dek mbok okrok-okrok. Kowe genku nang. Ndi iki nggon. Kok halus. Arep tak gawa. Ini lho permintaane Rob ra. Jaluk apa? Njaluk ASI. Duh, pasti piye to? Lah enak susunya mama. Oh kuwi. Ya. Iki lho gonku kok tak tahu. Hah. Cek lho penak no kok yo. Penyanyi nih gantian ya. Nggih. Kalau tadi ada siapa namanya tadi? Mbak Indah. Ya Mbak Indah. Yang satu ini memakai baju biru yang sangat luar biasa. Oh, mripate ijo. Ya cinta itu kan buta. Amin, uto, amin. Lumwi. Lah jere buta. Ada Herna Ivanka bersama ngono-ngono kan gue. Ki ndak MC sing tak Mahesa. Ayo Dok, joget Dok. Duh, ayo. Joget toh. urung enek musik kemukon joget lho, jogeti apa? Monggo diajeng Maesa. Diajeng Irna kok Maesa. Lah, Sing ya. apik to, Mas. Ya maaf, aku kan kilap. Mas. Amarzoni. Oh, Masya iya, Allah. Mas Amarzoni. Masya Allah. Dalam, Mbak. Nanti pawartosipun. Alhamdulillah sehat, Mbak. Sehat, kok saiki tambah lemu, Alhamdulillah. tambah seger ya Alhamdulillah, Allah. Mbak. Lambene Aku ya sehat, aku ya sehat. Lambene diabang-abangi. Iya, Mbak, ben ketok Aku manis. lihat matane lho. Matane dhewe kuwi kok mbok PC wonge asem iki kowe iki. Greget ta wong ya Sampeyan sesuk. pengen tak takoki. Iya, Mbak. Sampeyan Mas apa? Aku Mas mosok lali. Siapa? Marcel. Kenalan dulu. Siapa? Marcel. Marcel kaya gedang goreng nih Marcel. Kenalan dulu. Kenalan. Kenalan dulu. Piye lah kowe iki bocah iki? Nek karo wong wedok tak Sing kandhani halus. to sing Halus. Halus. Marcel. Piye to? Kandhani sing halus wong kon aran Kasar mah. Kok tak rokok. Ora diapa-apano kok Lah aku gemes lho Mas karo Gemes. sampean kudu tak cowo lambe. Aja dicuwul, langsung diparut raine ae. Kalau mama ya Iya, joget ya. mamam Lagunya potongan. apa lagunya? Lagunya Enak susunya Mama. niku nggih. Wis manut, monggo Maesa. Tiro lupa tiwala kaci koko belo. Jep. Enak ora. Kurang cepat. Kurang cepet. Jiwala kaji koko beluk. Alah kecepatan. Ayo goyang dong. Iki kok nyincing rak terus kan dok? Kenapa banjir to piye? Teriak Pak. Asik. Wah, kok enak sing cilik kan? Iya. Iki lho, jos iki. Yo. Tak betar, jos. Betul. Ini Iki santai. Coba maju satu. Siap goyang ya. 1 2 3, goyang. Yuk, sing bondo, ayo dong. mama. Penak. Ayo. Ini dia adik kita yang cantik dan manis akan joget yang sangat luar biasa. Oke, terima kasih adik cantik top. Boleh masuk rumah sana. Masuk rumah berikutnya. Tunjukkan pesonamu deh. Goyangannya mana yo? Tiro lugo. Hey. Kita nyenek tolak kan? Tempat semut. Alek gon kan nanti Yuk. Masuk. Sing gede. Satu maju. ayo rasa isin kayak aku rasa isin ayo. Oh. Ayo cat terus cat tangannya cat yo.
Yang besar boleh berdiri yo. Ije loro ket. Lagi lebih. Wes ra gelem deh. Ya ora juga tok. Iki lho juga capek.